aku wis ngadeg terus piye? Penantang gelut apa piye? Lah masalah tantang menantang aku ngrumangsane jelas wis ra iso apa-apa. Alah wong ngadege kerangka-kerangka dekeke kumat kok. Aku ki wis ra iso apa-apa, aku ngrumangsani nduk. Kowe ki cara polah ki cara nganu jek kuwi lho. Ter. Kowe iki duwe musuh bae. Musuhmu ning pinggir kono karo. Mati. Lah kayak bolo Niken Salindri ya. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Monggo Mbak Niken. Kok WA-anane jane di WA sapa to? Mati Wan. Wan. Mikmu mati lho. Lho. Wow. Mat. Lah, ngene lho, Mas. Lah. Makasih. Sama-sama. Nggih, Pak Dalang, Nggih. pripun? Yo arep piye wong sing dianti-anti ki sampeyan ya kudune ya piye karo para sutresna budaya wong panjenengane dadi pan cara istilahe ki wong kene iki pane panjenengan kabeh anjur piye meneh ngono Nggih. Ya ngaturne lelagon utawa panjenengan kuwi piye ngono ta Nggih. Heeh. Lah iki sik cumplung iki urung nyambut gawe apa-apa iki mengkat sore. Heeh. Cumplung. Heeh, nyambut gawe jarine. Cumplung balung. Heeh, diaturi munggah ana ing panggung. Tutuk. Kabaya ta. Udah ke barang loh. Joget sih. Mas. Ewuh pekewuh aku ki nggon kene iki tak prei dhisik ngono lho. Wong iki ning negaramu dhewe. Negaraku ki aku wis iseng. Ning desamu dhewe kok ora gelem nyambut gawe. Wis gumoh nyawang aku ki gumoh. Ha senajan to gumoh-gumoh kaya ngapa wong pancen ya wong kowe iki kaya ngono. Ya wis bebentuk aku ya wis kaya ngene kok. Arepe piye meneh aku tak menyemak saka kono wae yo. Pek swara ya ora duwe swara apik. Pek suarane ya basa, pek rupane remuk. Ning kan enek sisi plus anu lho, kowe karo aku duraka lho ya. Ora. Sembrono. Ana plese, wong ki ora mintok. Ya, plusku ki wis renek karime. Enek. Wis ora ana wong. Ana, sampean gelem tak dudu plese sampean ora? Moh wis ora iso. Aku ki wis ora iso plus tekono bapakmu lho. Apike nggo napa? Apike nggo napa? Wis ora. Apike gon wajahe. Wah, Wajahe plus. Saking plese ge enek mine. Plus kabeh. Plus remuk iki. Remuk ae yo biyen tau melok gedhekne kowe lho ya. Iya ya. Aja sembrono. Tenan aku cilikanku sampean sia-sia bangga. Ngono kok sia-sia. Kowe urung menangi aku, cilikmu biyene urung menangi aku. Wis to. Sampean ngedusi aku sampean leblep ning jeding. Wong ora tanggung jawab kae kok iso. Loh, ora kelingan ngono kae. Jare ra menangi anggite ngono kuwi trauma terbesar tak eling-eling lho sampai saiki. Kayak duduk bukmu to? Piye to kok ibu barang ki lho. Tak kira bukmu tuh tak leblebne.
Ya Mas, bakune pumpung ana anak wedok nggon kene disengkuyung dulur akeh, bakune dikatakan wae ya wong sono ageng. Ya sak bisa-bisane ya lelipuran dulur kene ngalah berkahe pepundhen kene men awake dhewe awet nggone ngudi nggon bab seni ya Mas. Ya. Kula ming mborong kersa panjenengan, kula tak wangsul teng habitat kula. Ora iso. Isin. Ora iso. Ora iso. Wong lek kadung munggah rene iki kudu nyanyi. Lek gak joget, lek ra nyawer. Ya. Ha wis to. Senadyan to bosok suaramu ora apa-apa. Raga ki wis ora iso ken wing biyen kae aku trahyo ngentekne panggung jaman sakmono karo werung ana nang karo bapakmu ning saiki wis remuk aku. Ya wis lek saiki wis remuk berarti nyawer ndi duwite. Nyawer badhok enek nyawer kowe. Badhok. Badhok enek kok. Jare swara wis ora memper, rupa ya ora payu. Duit ya ora duwe. Raga ya wis renek. Wis, pek apane ya jali. Ayo, pek apane wong wis nganti apa bocah kaya ngono kuwi. Lha apa sampean tak go mulih, tak den tikus. Lah, dalah. Nggih den tikus bener iki. Barang-barang ra pener Lha iki ora tau tak lewek bosok wing kok. Dinggo nganu jagung apa nyanyi nduk, tak biji kok. Enggak. Sampeyan. Nyapa kok biji? Nyanyi ra iso kok karan biji. Karo ngenteni kuwi lho. Para-para sing dong pinarak kuwi njaluk apa, lagune apa ndang. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Ngono gurune kok iso dadi likan Biyen ning saiki wis rene apa-apane ampas ora metu tak kandhani. Amin. Aja. Ben ra iso ngising. Mas Rene. Gila nih. Ndang nyanyi ya. Kowe ngadeg nyapa kowe nang kono. Lah ya. Kaya wong lara-laranen linggo. Oh, pancen lara. Pancen lara. Wong sakmono tuweke ya urung rabi. Loh. Nun sewu ya Mas. Saya itu manusia berprinsip tidak akan menyakiti seorang wanita. Tapi lek ra menyakiti pengagum wanita, wong wedok ki lak ayu rasa direna-renakne, disemak, dinikmati, dilihat, disawang. Ora usah dirusak. Apa pengen nyawang tok awakmu? Dadi esek to. Pripun? Dadi awakmu. gentenan lek omong cucuke iki lho gentenan. Kok iso? Berarti kowe nyawang tok wis marem. Kermenan kemareman ki ora ming demok nyawang wis marem. Lah dalah. Wis senengane kur nyawang tok, angger wis nyawang wis lega atine. Mergo isane ming nyawang arep templekne ditemplekke apa? Ngono lho Mas. Lah nek ngono ya delok gambar tok ae to, Plong. Semi menungso sakmene iki ora enek sing belani aku to. Ora enek. Ora. Dibelanono ya renek upah koke. Upah tutup mulut iki lho renek. Ora enek, ora gablek apa-apa. Ora gablek apa-apa koke. Kowe lak karo aku kok sak wenang-wenang to, Nduk. Kualat kowe ngadeg kowe iki larang-larang aku nang kono ki nak kene iki bengi renek keterangane. Ayo wis ben wong ya kono. Ditanggap larang kok. Lah tuweke ya ora golek duwe garek sete lho nyapo. Set apa dienggo set kowe renek isine meng lodho tok. Panen apa dengkulmu mlocot kuwi. Kudu emosi aku ngene iki. Emosi. Oh iya. Emosi. Iya. Piye lek aku wis ngadeg terus piye? Penantang gelut apa piye? Lah masalah tantang menantang aku ngrumangsane jelas wis ra iso apa-apa. Alah wong ngadeke kerangka-kerangka dekeke kumat kok. Aku ki wis ra iso apa-apa, aku ngrumangsani, Nduk. Kowe iki cara polah ki cara nganu jek kuwi lho. Ter. Kowe iki duwe musuh bae. Musuhmu ning pinggir kono lho. Lah kayak bolo nikan salindri ya. Ayo. Bagi ana sak gelas tak nggo modal.
modal omongan. Ayo, mati karo cahkel wae. Ya sakmene gedene. Tangane. Ora apa-apa, wong pernah putu kok. Bapak iki anakku. Pernahe putu. Ya we kena-kene tarinen sing dong pinarak nggon kono lho gawe sakmono kan ki pengen apa pengen bar apa lanjut ngono lho. Bar. Bar seneng kowe. 10 juta kok. 10 juta apa sak grogoti kabel apa wis. Lah dene gelem. Hah? Ya bayarane ra gelem lek grogotine moh. Kowe iki pedhengan, Nduk. Biyen nalika semono kabeh iki kegawa saka titi wanci titis. Kuwi titisku. Wes. Lha kok titis? Gitu. Wong sakmene iki gak percaya lagi titisku ora percaya. Alah, ketemu pirang perkara kowe kok Melu titis. rodeng kuwi. Plong. Hey. Kowe wong edan kok titisnya moh. Lah kula niku saestu titisane niki saestu. Tenan. Kula gendeng niku lek nggih nitis niki. Kowe lek gak gendeng ra larang regamu. Iya, tenan domongi. Dadi prestasimu tak akoni ngene. Kowe gembol aku jek ta? Nggih, ijik gembolan sempak teles kae to. Aku ora sempak bacin nek diwehe. Lah wis ngerti basin ya mbok saki. Lah jare wi ben iso lari. Lah ya mulane lari senan ta? Laris saiki. tunggu rasane lho ya. Alhamdulillah temu. Dar. Mati ngono kaya. Wis. Cepenas Mas iki sempake tanggane, sempak colongan ae wi. Nduk niken tinimbang aku kingko kewirangan nggon kene ya, kowe nyanyi ya. Kowe guyu wong rokok didebok. Aku ki jan wis pegel tenan iki. Ya, Ayo duet. duet karo sapa? Duet karo aku to. Lah mosok sampean duet karo Mas Pur. Aku ki wis tuwa ning cara nganu puber. Masa-masa ke lho. Birai ke lho. Apa? Macak. Kucing. Brai kok birai. Iki ora pubersitas tapi puberopersitas. Karyaku lho, Nduk. Karyane sampean. Wet-weten. Apa? Kono lho ndak nyanyi kok ya. Karyane sampean lho apa? Karyaku ki akeh. Apa ae? Ku Karyadi, Karyono. Aku langgon kene jujur aku blank tak kandhani. Gobleng wis ketuwean ora iso mikir. Aku dienggo mikir iki wis ora kenek. Ora iso mikir ancane wong wayahe lampu ngiwi, apa ngiri bareng iso ngiwo. Ngiri iso dadi ngiwi. Yo, kleru lho. Aku iki pakmu iki le. Asem. Wis ngerti ngono cilik biyen. Ora apa-apa, cilikanku kae malah ngeplak ngono kok. Iya, bapakmu. Iya, awake dhewe nembang. Awak tegese gawe sirah to, Mas. Nembang sing petingamu tokno, sing goyangamu ya tokno. Sok ben iki ben ditimbali rene neh. Wis rasa kerih aku. Duit apa ora iso. Kuwi kerih ra iso wis gak iso. Iku lek enek apa jenenge? Gringgingan. Iku malah gringgingan. Wis ra iso apa-apa. Diamput. Wis to bongko ngene. Aku bengi iki kewirangan tenan. Wis kono wae. Ala karuan anak kewirangan sedang diwirangne pisan ngono lho wis. Ndang uda-uda ritek ngono. Lah umpama aku uda kuwi lho kowe ora ya polahmu. Lah nyapa? Wis tuwek lho. Uda nanti dusi ngono wis. Kowe nyengkakne aku mati. Ya kowe arepe ngaku mati. Lah jare kewirangan. Ben ra kendang kewirangan kok. Aku mati kowe ora bakal nglayat aku. Ora mungkin tenan cekek glegel lak jenenge niken salindak cumplung mati ora bakal nglayat. Kok iso? Sik kono kok. Aja ya ngawur ae ora, gah. Alhamdulillah. Ayo, Nduk.
Apa? Nembango sing apik lak duet karo cah sing bagus-bagus iki lho. Ora iso. ya karo kowe. Ora iso karo sing sepuh sik. Lagune apa? Sembarang. Grup vokal lak lele. Lho, jambu alas kae lho. Ya, Dah. Jambu alas. Wis tok gamelan barang ritek ya iso. tak turuti. Heeh. Iya. Selak iki nganu iki duete istimewa soalnya sampean selak gak iso duet karo aku samare ngono. Den. Sampeyan wis tuwek lho garai. Mambu wis. Lha ya. Duet ora iso apa neh duit. Belas ra gablek apa. Sak dadi batang ngono. Ning longko lho. Aja mbet babakan mati-mati to. Ah. Dia. Ngeri ae. Lah iya. Aja aku jek pengen nikah kok. Kowe iki kudu awet. Tak Amin. jago-jago tenan Sampeyan marene. ya kudu awet. Eling-eling aku nganti kaya ngene iki ya jasane wong tuamu. Dadi panggah kowe iki tak wet-wet. Iya. Ben Nganu ae dikeki apa jenenge? Borak kae ben awet. Formalin. Formalin. Lah aku ngececeng no, Mas. Iya, Mas. Tarik, Jambu alas. Jambu alas. Jon joget engko mlinjo. terus tawur. Loh, Gelutan. uso mek saiki wayang tawur. Sing tawur wayange kok iya, Mas. Nontone kok sak sinden-sindene barang kok. Jambak-jambakan gelungan. Oh, Iya, monggo. Iya, Duk. Jambu alas. duet karo Kung ya. Iya, Yot. Kelingan manis esemu. Terus kelingan. Kelingan rama gemuyumu. Tresno lan kasih sayange. Kasih sayange. Yen aku ra bakal dadi jodone. Silihe sesuk-esuk tak balekne. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. nelongso Rasaning ati. rasane ati. Yen aku ra bakal melu duweni. Ah. Kacang salah sekulite ijo sing digadas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirambut. Sumpane abaten yen aku latih dadi kawin. Tekaning ati ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji arep sahidup semati. Sedang lanjut bara-bara dilakoni. Jambu alas sing Jambu alas manis rasane. manis rasane. Najan gelas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasaning ati. Yen aku ra bakal
bokongmu. Ngene Ken. Kaya sapa? Kaya bapak iki lho. Jambu alas kulite ijo. Wah, Mas Ipan arep joget Mas Ipan. Arep joget iki Mas. Arep joget iki Mas. Ngene lho, ada semut durung rondo aja direbut. Sumpane ngabaten yen aku latih dadi kawin. Tekane ngati ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji arep sahidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane. Najan gelas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresna nelongso rasane ati yen aku ora bakal melu duweni niken Dalam jerawakmu ki aku ming ngene lho. Awakmu kan sih sekolah. Iya. Tarapmu sih SD ya. SMP. SMP yo tegese iki kejarlah cita-citamu. Nah, Terus profesi yo semono uga iso nunjang profesi. Aja pacaran dhisik. Wah, Ora. dadi Sing wong tuwek. penting ki menggayuh cita-cita. Dadi wong tuwek, dhek rungokno. Aja pacaran. ya. Aja tenan. Dene kowe ra kuat ngempet karo Om. Ya wegah karo sampean karo mateni to. Dinggo ampet-ampet. Gah, Tenan lho. ki apa ora iso ki apa-apa. Lah ya mulane kuwi aman. Iki penyemangat ra iso sampean ki kapak-kapakne ya wis ra iso. Alah, Alah tlatenono lho penak-penak. Alah ora iso apa-apa. Kok yo oleh. Apa muni gene apa-apa pas, Mas? Ora ngono nih. Wis tuwek terus dipacari terus yo dhuwit yo wis ra metu. Alah, Ganteng yo ora dibagakne malah gandeng ki lho malah koyo berarti kan teng pundi badhe nonton kakeke ta. Wong digaglak sak bedinane bingung kok iso rokok kuwi lho bingung. Lah iya rokoke cek merek. Dipacari. Cek merek enjae. Ngene lho, kowe ya kudune ya tanggap sasmita. Lah aku nganti kaya ngene iki ego partikelmu ki piye? Wo, Makde wis kaya ngono gage piye lan piye ki cara nganu sing pernah nom ki munjung karo wong tuwek. Wah. Trapsila tata susila tata krama ditata. Wah, ya kudu di ngonokne. Lah terus saiki piye njaluke sampean piye? Njaluk sangu apa njaluk apa? Wis ditari we. Ngono kuwi ya isin munggo ya aku. Lah, Kok jarane aku ki wong dermis. Harga diri, Mas. Lah iso ki karo pernah putu ki nyangoni. Aja terus jagane sing nom maringi sing tuwek. Wong tuwek kok dadi ngono kuwi ra apik. Wong tuwek ki iso menehi aja nganti dinehi sing nom. Nah. Lah. Nyah. Iki lho 1, sangone. 2, 3, 4, 5. Lah wis 6. kena 10 iki. 10 rokok. Kere. Wong dermis wi. Asakno wae. Mau kowe lak dong ngrang anu ya elek kok. No. Ora gelem. Ngene lho, Nduk. Ki berguna lho ki. Iya, ki kowe tak sangoni ngono lho iki. Iya Aku kurang apa lho karo niken kaya ngene iki lho. Kowe dalang blas tok bayaranmu larang lho.
Enak kene 20 juta mosok tudun karo bocah cilik kalah karo aku. Kaya ngene iki lho. Kowe tudun ora karo aku. Kok mundho mono kowe iki karo aku. Mau sing wehi aku kok iso diwehnen. Sing wehi kuwi Niken kok arepe kowe iki kok. Aku ki mau sing wehi. Lah kok arep mbokeni Niken terus atas nama awakmu. Tapi ora apa-apa ora gelem to sampean ya wis. Gelem ora? Gelem Iki ora? pipis ora susuk. Wah, geton wingo geton. Aku jatuh obeh gelem. Toilet kate nggawa dhuwit 100. 2000 Mas. 2000 ya luwung. Ditantani to kok. Rumah samuwe nek ora duwe rokok ya bingunge kok. Lah ya wong ki kok sampean bayaran ora bingung dikeki 2000 ora gelem. Masa ning 2000 ki sak ceritan nang toilet. Padahal aku lah anyang-anyangan ngono ke. Ken tak kandhani kowe. Apa? Ning desane dhewe kok ngantek njaluk bayaran Lah ya. yo. Nemen Sini to ngono kuwi. Alah. Ora isin ngono. Ngene ning gone desane dhewe kudu dadi panitia nyumbang. Lho, nyudune njaluk bayaran ki lho. Lah malah njaluk bayaran. Peh, cara aku ya malu ngono kuwi. Aku lho ning desaku lho ora dibayar sak aku ora ditanggap. Aku ya ora teko. Aku tanggapan liyane. Malah nemen. Saiki pinter ngundat-ngundat aku. Ayo pinter wong saiki iki masih ajek cilik ngene mletik kok utek wisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urung seneng aku kewirangan nang kene. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam demit napa? Ngapale notasi ngampi ndasku butak. Alah guru lho. Guru apa mulang sarak kuwi? Awong muridmu yo akeh termasuk Jalu kuwi muridé Hamian. Kancamu ya. Iya, kancaku kae. Kae Mas Pur kae muridé Hamian. Kae murid mendem kae malahan. Iki lho cacak kowe. Mas Ipan kae muridé sampean bal-balan. Lah, dalah. Wis to, pokoke lak kenek Niken wong kuwi AC kertune Caca sing nyekel iki arepe bengok ta bosok kowe tiwase. Ya, kelakuanmu ki sing roh cah iki, cilik bocahe. Ha ning lak masalah polahmu lho roh kabeh. Lah, dalah. Roh soalnya sing nyeritane ya Pak Degleng. Lah, dalah. Kartune sampean ket A sampai Z A1 ngerti ya? Roh kabeh. Gelem tak buka apa piye? Buka. Aku tak Buka. apa piye? Ayo buka. Ayo buka. Ambak tuwek ngene iki saiki wis dadi guru terhormat dhisik ya aku tahu ngerti. Sik terus. Oh, Ayo terus. ya. Aku tahu germo nang Gedang Sewu ngono. Lah dibuka dhewe lho. Ya biyen tak akoni melok pakmu. Kowe Ora patungan karo pakmu. Ora kuwi tok. Tau mendem kae. Lah kok ngedani banci to. Dalah. Sampai teko tengah dalan. Konangan. Ora isin ngono iki kae. Mangkane selerane kan wong iki selerane dudu wong wedok. Tak akoni wong lanang sing berkedok menjadi cewek. Aku ki wis ngerti ya. Satu hal yang perlu diketahui. Apa? Wong iki golek aman. Ya ora iso. Golek aman ki kudune rabi kok. Lah. Golek aman kok ora rabi. Dek gampang bosenan. Dadi lek iki wis dijajal ganti sing sitoke. Kuwi jenenge ora aman ning kuwi jenenge min. Ayo perlu tak buka neh apa piye? Kelo. Lek Ipan kae yo arepe kae. Wis detik-detik lek. Tapi Ipan kae jek normal. Lah. Ya aku yo biyen seneng aku ngingu banci. Mburi rumah sakit kare bener we Garuda kae to. Iya. Papat. Yo malah papat lho. Patungan karo Masmu. Iya Mas Pareng. Iya. Bayaran larang kok piye ning kene njaluk bayaran men linggo ae kok. Pamundutane napa, Pak? Ngersake apa monggo? Iya ta. Dilayani. Mbosok wirangan saiki pamundutane napa, Pak? Ngono kuwi. Heeh. Ki ana pamundutan gelang alit. Cocok. Nah, sing beksa Cumplung.
Wah. apik. Jogetmu apik. Heeh. Ki njajal ki rada dinggirne. Guru joget to Guru mayang barang bar niki lek pas mayang ngoten niku genti Pak Cumplung mawon. Heeh. Ayo tenan. Oh, biyen tau ndalang kok. Ndalang tenan. Sik nalika semono kuwi tau ndalang kok. Lakoni limbuk cekel ki tangan tengen dadine ngobahke bingung. Kuwi tau kaya ngono kuwi. Ning wong mayang didelok dalang sak Jawa Timur Italiane aku renek mesti liyane grogi. Yo, Mas. Ayo. Gelang alit. Gelang alit. Ayo dijogeti. Ayo, Nduk, ndang ki ndang nggo kondur gak apa-apa. Bar iki terus sampean ku sesuk sekolah lho ya. Sekolah. Sesuk apa dina? Oh, sesuk minggu. Sesuk dina Kliwon kok Heeh. Oh iki mang Kliwon. Aku mung wis endo meneng lho nang kono. Gelang alit dike ladrang Mas Ladrang gelang alit. Ladrang gelang alit. Iku. Ora aja. Urung dadi. Heeh. Ladrang gelang alit. Apane kok Ngatekan, Nduk. Heeh. Resa kon bonang. Kasih Resa. Pokoke lak jenenge Niken ki arep cah-cah arepe polah piye kertu kecekel kabeh. Mulane bela kono tinimbang aku timbang kono sing kewirangan. Heeh. Ora tenan Mas. Mas, ora mbela aku to. Membela aku pembela Cumplung. Loh. Gelang alit, Mas. Alah, ora sarna-rna. Rokok apa? Kene. Oh. Badok rene kok rokok. Rokok spek Apache, Bos. Ya, gelang alit. Monggo dados. Jare joget ta, Mek. Sumpahne ambekan sih. Enak, iya. Duduk lagu duduk kuwi. Duduk. Wes kalakon semene lah masih iso nyari kaketane samana seni meneh mularika godanane ati sekorayan ana pasi sire senawelas nono matase mitang kopi balong nongko raina bengi omong katon riko
senenge hati ketemu ring dino buri kalangan ledreng dari ojo lali kumekas nungguin ya. Aku bingung antara balik teko rep apa balik teko ngarep. Oke, ngarep. Iya, interlude ngerti barang wis tuwek ngerti interlude barang. Alah. Sapa sing ngerti interlude sapa? Interlude. Terus mari ngono apa? Intro. Terus apa neh? Inter biru. Oversize barang. Parises barang. Yo. Kok ngesakne timen aku. Oh alah. Ya. Wis to kan ngesakne aku wis tuwek lho. Aja mbok anu ku mutung kok. Melok aku ning ndi kuwi. Kontrakku mbonang lho ya. Iki kontrakku mbonang. Ora iso. Ya lek mbonang tok. Oh nek ngarep kene iki apa rumasamu njaluk bayaran. Lah wong kontrakku ya nyanyi akhire ya dikongkon joget tok iki mau. Lah iya. Iki kok piye? Oh alah ya. Sumbang apa? Butuh sumbangan. Kan semua orang kan harus sumbang menyumbang. Bondo donya kuwi titipaning Gusti Allah. Nah, Lak trimo dinenehne barang wit pone tak titipi ter mbok dom-domne. Ha apa ora diseneni sing nitipi? Mulane tak jaga. Besok sak wayah-wayah ditekokne karo Gusti Allah ki tak kekekne aku nak dipolo. temane apa kok malah dadi teko Gusti Allah barang ki apa te? Topike apa? Topike apa topike? Apa teko apa sampe dadi ning kene lan njaluk bayaran. Gusti Allah nitipne. Heeh. Gusti Allah nitipne ning aku ya to? Iya. Kata-kataku mung lho piye? Lah ya apa? Lho piye kok? Ayo. Gelang alit ngene lah. Kobong mesti pucet ajae pucet. Lah aku kulino kobong kok. Ha wis dientekke ya ngono kuwi. Aku ora kobong ae. Pokoke nek wis digojloki entek ya sing ngono kuwi. Alah. Wong lek mesti mengalihkan pembicaraan biasanya kobong. Heeh. Iki kok jenenge kobong. Ngono iki ditutupne sik. Seluman aku Gusti Pangeran. Sluman selamat. Wong tuwek mbok rempon kowe iki. Kowe iki karo aku nafsu ora pareng. Oh, sing nafsu ya sapa? Walah, kene gemes kok. Walah kirek ora doyan kok. Tahu aku dijilat kirek ya tahu doyan. Ayo. Edan. Ya Allah astagfirullahaladzim ki wong tuwek lho masyaallah. Angel wis tenan. Langka iki timbangane karo Bambang mending iki. Dudu Bambang kuwi lho, dudu Bambang kuwi. Kuwi meneng ae soalé. Walah Bambang kuwi ya wedi kok. Ayo. Ning ndi? Selak bar. Alah bebas iki jek jam pira Aku jam 3 ae. Jam manggon kono nah lho kamu. Wong iki Demung selak asam urat kolesterol nganu kok. Kan kuwi nek bar bonang ngadeg lho dikon majune ngarepno kerangkang kuwi bangkek iku gringingen lho. Engko etok-etok diblungkrung iki. Iki kan anu dulure Nanang. Wes kelakon semene lawase Hison nyari kok ketane Semono
Raya ana pesisire son ngalasno ana watase widang kopi balong naga raina wangi son mung katon rika mendane yo senenge ati ketemu ritino muri kelangan lit reng terci ojo lali tumatane matur nembah kelangan lit reng terci ojo lali tumatane matur suwun kelangan lit reng terci ojo lali tumatane matur suwun kenangan letreng tericik ojo lali tumakane nabati matur suwun ya omong kowe bareng ya Pak hop Lah nyapa ta kowe? Kowe pembayari. kalau Rame lo bayari kok ngatur. Kowe pembayari. kowe nyanyiin aku to Ya iya toh. nang werene yo gatenan aku Bola nyapa kok nanang. berarti aku ki nang kene ku wis nek Mas Ayo nanang rene adewe linggo ayo. Ayo kae ben digarap dalange. Masalah dalange kene mau meneng ayo. Meneng piye to? Ya dil, ya. Dil, ya. Mulai ya. Ayo. Mulai, ayo. aku rono karo Nang kowe diperintah kuwi kudune kowe wis mbayari niken. Ah, sing perintah niken lho awakmu. Sing perintah dalange iki mau. Ora. Cumplung. Sing perintah cumplung. Cumplung. Berarti ya, berarti ki mau nanang kudune sampean bayari. Bayar ono. Aku ki keterangan aku tek ra jelas. Oh, ora iso. Malah jare guru mampu biasane guru mampu. Guru digugu sekali ditiru. jam pelajaran 1 jam 500.000. Nah. Ngalang-ngalane psikolog kok Kan. Aku didelok tangga-tanggaku lho, Nduk. Alah yo ben. Kang Yanto. Rungokno Kang ya. Lah wong aku didelok tanggaku ki tanggaku sakmene kae ndelok aku ya wis tak anggap renek wong ngono. Wah. Ya ora usah isi. Ki lho Kak Plong. Lho, iki ngilmu iki ngilmu tuwek iki. Jeneng kok cumplung kok teleke plang-plung. Mbok anggap ora ana wong. Ha iya no. Wis to. Apa kata dunia biarin wong enek wong ora enek wong nek aku peraya padha ae. Pinter. Masa ora? Wah. Lho, wong sakmono kae lho kae. Sing stoke mburi kelir barang kae. Wah, tenan. Rumangsaku. Ki ngopo tetangane iki kok? Rumangsamu. So hampir mledek kapok. Ora, Nduk. Le cah bagus ya. Nduk.
Le, ya tutukno, Mbah tak nang kono. Ambek aku wis ra karuan. Alah, wis to Kang. Nek sampean ngene iki aku nyawang jogete sampean ngene percil pedhot musuh sampean. Ya, pedhot. Mantan wayang wong kok, Mas. Lho, ngene kancane mbok diwarai sok ben aku tak moro ngene sampean. Halah ben endi? Kok iso? Arep Coba iki mau BT cumplung Niken Salindri dan juga Nanang CS. Nanang PC kok Nanang CS KPI. Rumangsane. PC. Apa PD ya kena peteng dedek. Nak le. Loh, iki pelajaran loh Mas. Pelajaran piye? Kelemahan pada diri kita, kekurangan pada diri kita jangan membuat kita lemah. Itu suatu keistimewaan yang diberikan Tuhan. Contohnya iki. Apa ya tenan? Tenan. Dadi aja dupeh apa wis jenenge wong duwe kekurangan kuwi lemah. Wo, ya le ya. Lah sampean ora ngerti karepku muni ngono e. Iki tak ora kok masalah belane ora aku iki ambakno ngene aku ndek ngenane wis digancu wong aku. Ya kok perkara. Lho, sampean urung ngerti sampean. Wingi omahku lak diparani petugas PLN. Oh, tukang listrik. Ha iya. Marani nggonmu ana apa? Aku kan ya perkarane iki aku WhatsApp karo bapak. Pak, Wes. iki WhatsAppan karo petugas. ha iya ana wong keadaan darurat e. Aku nek ndak darurat no ya. Tenan, lakmu WhatsAppan piye le? Pak, ngapunten niki kula listrik kula kok mboten empan dereng nyala niki pripun Kok niki. ketok peteng dedet ngono. Kula pun bayar telas kathah lho Pak. Terus Kula nyuwun sampean niki jenengan mriki riyen lah bareng diteluiti. petugas PLN ra percaya marang nggon Oh omah. iya apa ya tenan. Buktine apa ya tenan lak listrikmu ki mati ora mekan. Diteluiti kabel ya ora enek sing dikrikiti tikus ya ora apa-apa ya Ora normal. Terus Heeh. Le rene oleh tak giancun ndiasmu le. Lho kok kowe diganco jalaran apa? Wong sing picek ki matamu apa gawe PLN mbok salahne apa rumangsamu? Kene Karepmu njaluk digancung. salaman karo aku sik. Lho kok salaman piye? Ya wis, Iki pinter. Iki kuwi sing kabel duduk apa sing pedhot duduk kabel omahmu. ya mataku kuwi ta sing pedhot Ora. rumangsane Sing kok. pedhot ki ya kabel utekmu iki kok iso. Lho, Rumangsane rumangsane ora. nanangke mbok gocer ra mungkin iso gagar otak lho, Ken. Aku ambakno ngene nek terima gonceng dirimu Lho, kok kene pakundian ngene iso lho kan. Iso. Engko mulih tak terke yo. Dek kok iso ngerti pakundene teko sapa? Mesti Ipan iki. Oh, Ipan. oh, dak ngopo Ipan? Nanang ki ketoke batene tajem ya le ya. Lah aku wong ngerti sak jroning wina. Lah iki lho. Ndah, ya ora Kowe to. nembango karo nduk Niken. Nggih. Ya, aku tak nggon kono. Cumplong sing joget. Ya ora iso wis to Kang. Ora iso, Kang. cukup beneng kene. Ora iso. Ora iso. Oleh ra oleh sampean pokoke gelem ra gelem mau tidak mau gak oleh ngalih nek urung rampung kukut gong. Ya ora bayar kontrakku, Bu. Ya bonang-bonang Ora ya iso. bonang ya bonang iki nyang Tambahi desane kok. dhewe Engko kok. tak tambahi dhewe. Wis to wong kene iki nek sampean apa meneh iki usume YouTube kuwi YouTuber sak pirang-pirang wah mesti iki kok sampean terkondang wis. Oh, Yanto Cumplung wedan kowe. Sing tak Enak. samari nggon kuwi. Apa? Mulane aku ora tau gawe status moh kaya ngene iki. Mulih geger. Lah Kok ngopo? Ah, diuber wong tanggung aku rong bayar. Lah Bocah apa? tanggapan. Wow. Rumangsane. Ngapunten niki Mas Bandung. Injih. Wau pun breng-brengan sampun niki kula tak nyobi sesideman damel Bola, Cocok. cocok. Kari sing siji iki gak pancene sesideman. Seto Kang. Kang Yanto sesidemane apa to Kang? Dedelikan. Sesideman iki Sesideman ki dedelikan bener gelem mau. Nah, Dadi iki- seneng sarwa ndelik-ndelik nginjeng. lah demen aku yang ini nek sesideman. Makanya aku nek gonceng Niken wis gak tak weruhke sapa-sapa. Aku tak Walah. sesideman kowe. Walah ya. Krik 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 krik. Rumangsane. Kok iso men cita-citane gonceng aku ki. Lah kok? piye to Ken? Sampeyan seneng aku keweden Mas jurusan apa wingko? Jurusan akhirat. Lah. Rumangsane. Oh alah, nggih. Niki kula bawanane sesideman riyen Mas Bandung. Kan aku njaluk catetane Ora kan we iso. duwe apa ora kan? Karek sak lagu. Tak bukane lirik Mas. Mbok bukake Google Map. Nendang joget kono ning Oh, dhuwur, Google Map. malah kowe ning dhuwur. Cumpluk kowe ning dhuwur joget. Lah,
Ayo sesideman kurang sak lagungkas. Nggih. Nah. Damel bawa nggih Mas iki. Iya, wis ora apa-apa. Wis sak Catetane. gelemmu. Sik aku tak njaluk niken catetane aku. Kan memang duwe rentengan to. Rentengane kekno kuwi kekno si sapa kuwi jenenge. Oh alah. Nang. Heeh. Tega Lanang. bulan kei 2000. Kan aku Wis nak diri. ben to ngono. Kakake 500. Wah, Sing gen- 500. Mas niki sing gender namine sinten Mas kritik Guanteng. lho senengane. Mas Bandung. Jae. Sing gender namine sinten Guanteng. Ngolah. Allah kaya Ora patek ketara. Yes. Dijajal sik neme Mas. Wiwitane Ngono ki rekake ya roh karo Titi Laras. Neme sak pira, Mas? ngeten iki nggih gayane wong ngawur aku. Handerek sang pekek priya bagus Kang olah apa? kang olah budaya. Cumplung wingi ra ngono lek nyanyi. Lah piye? Priya gabus kang olah busana ngono. Aku pengen remuk. Wah. Aku pengen remuk. Sak uteke. Remuk sak uteke nek cumplungi bener. Sowan menyang kutha gedhe. Ngono iki kon gampang no ya purik. Wah, kula niku sanes penggampang, kula niku pembonang. Lah kudune nek wong kaya Mas Yanto ndelok baguse kaya ngono kudune ya multi talentan. Alah, Serba bisa. Tak jogetane. Angger Pompong aku ditunggoni Pak Tarmuji iki sewengi aman aku pokoke. Angger buka ki bingung, angger buka bingung. Ndah. Oh, Drolek lho kan. andekno kok maki. Olahku kok tukunan. Ya. Bendara terus kayung-yun. Selendang kuning kang saking bukir swara kurang permono ning wasis ngumrum. Lah dolope ngguri wakeh men. Amumrong marang bendara Dyah Sulistya. Wah, aja kesusu to. Pijen ngincangake alis. Bir Mas mboten mampir. Kula anu Mas. Senengan kula nggih kesusu niku lho timbang kesikut niku. Ya. Aduh. Iya, engko tak iwasi lek pun joget tak praktek. Dhuwur. Ya, ning dhuwur. Terus tresno sasidema. Keplelet. Padahal jatahe membonang lho mau. Ora eling. Nggih. Monggo Mbak Nika. Wah. Iso keplese. Iso. Sembarang kae digarap. Iki jenenge garapan iki ngono kuwi plong. Wah, diomongi kok. Aja yo. Garapan. Lah dadi kowe iki digarap karo Ipan. Der pokoke. Golek apa? Golek apa? Sing babar. Wah. Seneng ambo sing babar. Ayo.
Ya kan. Oh, ngongkon. Lho, rambayari lho. Ora bayar kon. Ora usah neng kene. Apa? Gak bayari kowe iki duwe panguwasa apa? Oh, alah kowe lho sesuk ki mbuh. Ngono lho. Keteranganmu ki mbuh. Genah keterangane. Lah iya. Joget lo ya. Yo. Nanti. Luwe becik patenan timbang pepisahan yang selestian tapi mangis ngoton tamarang kula wer walan putra liwat kange alismu kumasa anglandang rasane atiku senadyan wasli serah aku isih mangan lateni kelahmu mongko kowe bekangku ayo nak Adyan gocah gunung katuko hanjrimmu jiwa ragaku kok urung kehormatan mabruk rupung ngarepinjung Mbak Niken urip ana kutha gedhe kowe tatukoke mas kowe apa-apa wae senajan sasidem mesti tak wujudke apik jogetane Kang Yanto apik. Mbak Niken matur sembah nuwun sanget. Mila menawi panjenengan badhe kondur kula sembah. Oh, nggih menika wekdalipun menika sampun setengah 3. Nggih matur suwun Mbak Niken. Nuwun sewu nomoripun dipun paringaken. Sampun Nggih alhamdulillah. Mbok bilih mangke kula ngaturi panjenengan Mbak Niken. Nggih, matur sembah nuwun, salam kali ibuke kali bapake. Nggih.